Hai kabeh. Layanan analitis karo sampeyan sistem guru markets. Kita miwiti karo data ringkesan kanggo perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso. Sampeyan bisa ndeleng kabeh parameter organisasi kasebut kanthi teliti. Saiki ayo bandingake indikator utama perusahaan Equinox Gold Corp ticker EIC. Review adhedhasar informasi wiwit 1 April 2025. Déning klasifikasi guru, markets organisasi Equinox Gold Corp, kalebu subkategori Metal Drag, 67 organisasi melu ing analisis lan iki banget wakil. Goleki tabel pesenan ing mburi video iki. Asil saka bekanggo perusahaan ing pitakonan, 6,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori, 2,1 terms. Yen sampeyan ndeleng sacara wiyar, ing pasar saham kita kabeh. Kita bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo pasar saham kanthi total 1,9 poin. Marang skor 6,5 kanggo perusahaan Equinox Gold Corp. Bandingake gerakan rega saham perusahaan Equinox Gold Corp lan saham subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Equinox Gold Corp, nuduhake owah-owahan 22,3%. 55,7% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki ora ngomong apa-apa definitively, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Equinox Gold Corp punika $3.14 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $365 miliar. Equinox Gold Corp nuduhake 0,861%. Iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan yaiku $3.37 miliar. Lan kapitalisasi subkategori yaiku $158 miliar. Equinox Gold Corp iku 2132%. Kanthi bandingake saham pasar lan nilai buku sing dikuasani, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Saham dikuasani Equinox Gold Corp ing subkategori ing kasus taksiran nilai tukar yaiku 0,861%. Regane buku 2,132%. Kang 148% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Utang organisasi punika $1.418 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 42,1% saka ibu kutha. Skor adhedhasar tingkat kewajiban utang perusahaan, apik, 1 titik. Rasio regane pasar perusahaan kanggo bati yaiku 11,6. Kanthi rata-rata subkategori 30,1, iki 61% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega ijol-ijolan kanggo entuk bati dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik banget, 2 poin. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi ana $270 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo teka 12 sasi samestine $424 mayuta-yuta. Lan iki 57,1% luwih saka ing wayahe saiki. Taksiran indikator untung mangsa sing diprediksi dibandingake karo perusahaan ing subkategori, apik, 1 poin. Rasio nilai kanggo revenue perusahaan punika 2,1. Rata-rata subkategori yaiku 3,7, yaiku 43% luwih murah tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori, apik, 0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $1.520 mayuta-yuta.
Revenue maju kanggo teko 12 sasi samestine $2.38 yuta. Iki 57% luwih saka saiki. Taksiran pratandha revenue mangsa samestine dibandingake karo pratandha ing subkategori apik 1. Wates punika 17,8%, karo rata-rata kanggo subkategori 12,4%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 5,4%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori apik 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat nomor karyawan ing subkategori punika 0%. Sing kurang saka bagian kapitalisasi pasar. Lan kasunyatan iki nuduhake rega pasar organisasi Equinox Gold Corp. Jumlah modal pasar kanggo saben karyawan organisasi padha karo $0.000. Dene ing subkategori $3.529.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Evaluasi volume modal pasar saben pegawai dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Bati saben karyawan individu saka perusahaan punika $0.000. Rata-rata ing subkategori punika $117,2.000. Lan beda antarane rata-rata kanggo subkategori lan indikator perusahaan 100%. Taksiran bati saben karyawan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, 0 poin. Revenue kanggo saben pegawai organisasi punika $0.000. Ing subkategori ana $943.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 100%. Prakiraan saka bagian revenue kanggo saben pegawai perusahaan dibandingake karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Volume transaksi singkat cocok kanggo 6,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 1,8%. Iki regane saka remet singkat. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 53% kanggo perusahaan Equinox Gold Corp. Ing subkategori tingkat iki 66%. Teknis, enggo bareng ing subkategori diregani luwih saka Equinox Gold Corp. Rega saham perusahaan saiki udakara $6.87. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $7.79. Prabdan antarane taksiran saiki lan ramalan konsensus kira-kira 13%. Ayo kang katon ing tabel pesenan, kang kasedya kanggo sampeyan, link menyang ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan digawe mangsa iki, dening informasi lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinet. Adhedhasar analisis Equinox Gold Corp. Sistem evaluasi informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Bisa didol kanggo $6,88 us. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis regane relatif dhuwur. Organisasi ditaksir nggunakake kriteria penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 7,91. Mandeg mundut disetel ing 5,85. Yen pesenan ora ditutup kanthi jupuk bati utawa mandeg mundut. Banjur pesenan didandani kanthi otomatis sawise rampung dagang ijol-ijolan tanggal 01 Mei 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker US bakal dadi perdagangan imbangan kanggo didol. Video ing urutan imbangan bakal utawa wis diterbitake ing saluran iki. Yen nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi. Urutan nglawan tetep ing rega saiki.
Matur nuwun kanthi sanget kanggo pamirsa sing nonton nganti pungkasan lan nggunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets.